Ilahing Ilahing awik tamhastu purnama sidam Mastu srat pringbang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana Sono sinawung langan wilapa estu maksila stantun lampeng Buddha jinantur tutur katula tetela-tela tulat mrih labdeng paradya Wene Rosita ngupama parameng niskara karana diya tuming jaman purwa Wini suda trah ingkang dina madama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing gupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa manggung panggeng panggunggung sang Murwekata Rabdata Pitana linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasan saya karaos Mulat sarira hangrasa waniruh ing dirumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwa wis cinakop ing carita ala becik bener luput wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati hamriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrating kang kawasa sahari ratri angediri bawana Para weng tekeng duksina gilir guwanti tanpa kembo temahan dadi petangan dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkartu mangkar sinerambun kaya Jawa pating karembiah dadi pepadhanging kutu-kutu awelang atoga buron wana myang buron toya dadya bebranaan kang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya lan wanita sapontho-pontho anut golongane dewi-dewi anengging negari Pundita kang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adrinuwih dasa 10 para aran kawiwitan duksina marang kawekasan Sanadyan kathah titahing Jawata ingkang sinangga ing pertiwi kasongane akasa kaapit ing Samudralaya racak sami hanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya Kuru Janggala ya Liman Benawi ya Gajah Hoya pramila winasta negari Astina karana do ing muniyasane Prabu Hastimurti apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 datan antuk kalih 1000 jangkep sedasa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi karta tata toraharja Cigra kowe nenangno jejuluk ira Nalendra ing Ngastina lamun marang kathah yen mantri Punggawa buta raseksa pandhita peparap dewa bebisik lamun ratu kawenangake jejuluk sinten to dasa namanira dasa 10 nama kekasih menang jejuluk Sang Prabu Duryudana ya Suyudana ya Jaka Pitana ya Kurupati ya Gendari Putra dasar Narendra kundang ing Rat Pramudita berbondo remen geganjar marang kawulane nanging kirang mersudi ing reh tata kramane kadang satus kang nyentana denuja kesenengane
Marma Sagung Prakadang Racak Sami Adigang Adigung Adiguna Nujari sajuga Sang Nata kepareng miyos pinangkil munggil sitinggil Binaturata. Lah sinten wau ingkang kepareng caket mangarsa kalian Sang Nata? Lenggah mabukuh amari kelungka lir konjeming Pratiwi. Tuh menika Sang Rekyanapati Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Kaleres paman kalian Sang Nata, mila kinarya dadi warangkaning Sang Nata. Pati Harya Sengkuni mangkaraken lenggahnya Sang Nata ing Mandura nangge Sang Prabu Baladewa, ya Balarama, ya Kakrasana. Dene tindhing Prawadya Balakurawa pesolanipun Raden Kartamarma. Prakadang kula miwah para Sentana Bupati Nayaka. Hadir blabar dumugi ing panguraan Panyayah Samudra tanpa tepi. Nanti kaya doyong pacak suci ning alun-alun. Sang Nata dupi mulat pasewakan sampun ketingal. Mula rasa hamedhar sabda dadi mangkono pangudas maning driya ingkang dereng kawedharing lathi. Sritena ning pasewakan Sritena ning pasewakan busana busana kang maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyono miang pancrah sarwa rukma
rinenggeng kang manik Narawata Abra prabanyo kenyaring teja liwaran lir kilat sisiring dade wimbuh kakonda mrek mingin katyuping samirana monto separan kang mangambar kungas hengebeki madyaning pasewakan tandya lang katining kang awan kang sapa-sapa nikeng ngastina samantara tekeng Tegal Kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama Kanwajanaka dulur Narada kapangging iko takal miluri karya sang bupati sang abu pati jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat
Paman Daryo Suman. Ayo dadekake guguping manah pakenira. Menira piji mangarsa Paman Trigantalpati. Kawula nuwun inggih nggih anak Prabu Duryudana. Sak kelangkung gurawalaning panampinipun ingkang paman ing kepatihan. Dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Duryudana. Wonten ing Jawi sanget kuwatosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitir acara maras. Nanging sareng wonten ngersa paduka tebih saking ngraos kemarasan kok nggih. Wanten sabda pangandika paduka anak Prabu kawula nun inggih anak Prabu Duryudana. Nggih, Paman. Ingsun percaya pun Paman minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negari Ngastina Maradyagi matur marang jeneng ingsun. Samendhang aja nganti ana kang karempit. Paman plasa jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten wonten ingkang badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa lan bangsa kok nggih. Mendhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun gegladiolah kridaning aprang. Sak wanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Duryudana. Pun bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhemna kok nggih. Nggih Paman. Ndadosaken bombonge ngraosing manah ingkang putra ing Ngastina. Ora liwat pakaryan kang utama tindakna saklawase tan kaprayogakna anggen si Paman leng rawuh paduka bapa pandhita ing Sakalima. Gathong blekothok walke Pak. Samarante hawelah. Nun inggih, nun inggih. Tansah pinaringan kawidadan mboten wonten sambi kala swanipun ingkang bapa ing Sakalima. Mangga widodon kala swan kula tebih saking Rubeda. Ingkang bapa ngaturaken pudyastutinipun bapa kunjuk wonten ngarsa paduka. Nggih, Nak Prabu. Nggih. Sampun kula tampi akarya bombonge ngraosing manah boten langkung dipun sekecaken jengandika lenggah bapa panembaning Sakalima. Nggih, nana nggih. Sampun boten kirang prayogi swanipun ingkang bapa ing Sakalima. Anak Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa sawetawis lenggah wonten ing Datulaya Praja ing negari Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sahandhap pepada paduka. Kanjeng Koko Prabu sembahan kula pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu. Wah, jagat Dewa Bathara iki. Iya, Yai. Salangkung katedha kalingga murdosih. Kula martanipun Yai Prabu dhateng Raka ing Mandura. Sampun kula tampi karya bombong raosing manah. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngarsa jengandika Yai Prabu. Kula tapi karya bombong ing raosing manah
boten langkung kecakno anggen jengandika lenggah Kowe Prabu sembahan kula. Kawula nana Nyai. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang raka ing Mandura dinten samangke menika, Yai. Namung semantena Koko Prabu sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyong dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raosipun ingkang rayi Ngastina menawi dereng wonten piyosing pangandika paduka keparenga hanglubirnasih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun hamboyong rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa. Wah, dadalah jagat Dewa Bathara Yai. Sampun ngantos paduka paring dawuh ingkang mekaten kula wau. Mestinipun sampun saktrepipun menawi ingkang raka katimbalan tumuli sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang raka menika minangka dados pengayomanipun kedah tanggel jawab. Mira dinten samangke kula gelak lampah kula prating negari Ngastina. Wawan sabda kalian paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih kalenggahan samangke ingkang raka kedhawuhan sowan wonten ing negari Ngastina, Yai. Gareng sampun samapta ing gati sae going diri. Ingkang raka sampun prapting Daturaya Praja Ngastina, sumangga kula aturi jengandika Yai enggal paring pangandikan. Enggal kababaro ingkang saekti, Yai Prabu. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan kok nggih. Semunipun radi kaget manahipun bapa teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Mugi wonten sukalilanipun penggalih paduka angger anak Prabu keparenga hamba barna dhateng ingkang bapa ing kepatihan menika. Janjanipun menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi langaten. Senajan ingkang bapa ing saka Limas manten ugi teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lawan padatan ndadosaken kejot manahipun ingkang bapa nger menawi kepareng kula aturi kawedarna ingkang akathah tumunten kababarna angger Prabu Duryudana. Hanjra ingkang puspitorum kasiliring samirana hambre sekar kadung ko ngas gandanyo baweh raras retnaning driya Bu wonten dawuh Yai. Rikalenggan samangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari miwah kanarendranipun
ingkang ngrayipun Duryudana. Namung dinten sakmangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Inggih menika kulawarganipun ingkang ngrayipun Duryudana. Lho, wonten menapa Yai? Menapa wonten perkawis kang ngembet dhateng ingkang garwa paduka nenggih pun Nyai Ratu Banowati. Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kaluwarga paduka sanesipun Nyai? Kepareng hamba barna dhateng ingkang raka ing Mandura, Yai Duryudana. Nggih. Waleh-waleh menapa Koko Prabu? Tigang dinten kepengker kula nampi tetangisipun Atmaja kula si Lesmana Mandrakumara. Anak kula Lesmana gandrung-gandrung kapirangu kalian salah satunggiling wanudya. Wekasan nangis wonten ing pepanggonipun ingkang ngrayipun Duryudana. Piyambakipun muthah kepengin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita menika kala wau. Prastyanipun Lesmana menawi boten kasembadan anggenipun badhe anggarwa dhateng wanudya kala wau badhe dipun enthengaken pejah gesangipun ndadosaken kagiyating manah ingkang ngrayipun Duryudana. Ngemuti bilih anak kula jaler menika namung Lesmana Mandrakumara ingkang benjang kula gadhang-gadhang supados nglintir keprabonipun ingkang rayipun Duryudana menawi kula sampun kepareng lengser keprabon menika ingkang dadosaken jibeking manah kula Koko Prabu Baladewa. Mangke rumiyin. Nuwun sewu Yai. Paduka menika Narendra Gung Binathara jagat menika ngantos kebrebegen dhateng ngumandhangipun Narendra Ngastina. Narendra berbandha bandhu sentana paduka menika Narendra ingkang berbandha tegesipun paduka menika Narendra ingkang kasugihanipun seprapat jagat. Narendra ingkang sugih bandhu tegesipun paduka menika Narendra ingkang ngabebela raja. Menawi namung babagan badhe malakramaken ingkang putrapun Lesmana kemawon taka datang wong ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten. Mestinipun anggenipun badhe malakramaken ingkang putra menika wonten wigati dene paduka ngrawakaken para sepuh madyaning Daturaya. Lakar kalersan mekaten Wa Prabu. Bloko suta blakotan terus terang kemawon Koko Prabu. Jibek manah kula amargi gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lamaking wanudya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanudya menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah, namung dados pasulayan Koko Prabu. Liripun paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu. Ingkang dipun gayuh kalian Lesmana menika nun inggih putranipun kadang kula panengah Pandhawa Si Janaka. Putra ing Madukara ingkang sesilih Dewi Janakawati. Mongko kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun warata Janakawati menika sampun kapacangaken kalian salah setunggiling putra Jodipati atmajanipun Yayi Werkudara nenggih Syantasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca ing atasipun ngarah wanita kemawon kok inggih ingkang sampun pacangan menapa boten badhe saru dinulu menapa boten badhe ngempet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Koko Prabu ingkang dados sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing pasewakan agung ing Rikalenggan menika.
Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Batara Yai. Nggih, leres pangendikanipun Yai Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembiripun samangke lajeng tumuli ampya awur-awur anglamar dhateng Janakawati ingkang sampun kapacangaken kalian anak kula Prantasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejane malah ngembet dhateng ingkang sepuh. Tegasipun ora sing padha panca bakah, sing padha ora trima, ora urung sing tuwa-tuwa. Menika mangke boten sae kedadosanipun, Yai. Nggih. Kasinggihan mekaten. Paman Arya, kula wonten dawuh nggih. Miturut pamanggihipun paman kados pundi? Nah, lek niki nun sewu nggih, nun sewu. Mboten nama kula badhe hanglincipi carang apa-apa. Namung tumrap ingkang bapa ing kepatihan, niki tumrap kula lho niki. Janakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian wayah kula Punantasena. Ning tembung dipun pacangaken menika lak dereng resmi, menika lak dereng sah. Tegesipun menika tesih milik umum lak ngaten. Lah menika iki wong nembe pacaran. Lah padha wong pacaran to niku. Wong pacaran menika adine namung werni kalih. Nek jodoh nggih kados lirik lagu Manggya Lestari nika. Menawi mboten jodoh, anggih sewu margenipun anggenipun badhe pisah. Menika. Menika terus juntrungipun rungkat entek-entekan. Langkung-langkung Antasena kaliyan Janakawati anggenipun pepacangan menika dereng dipun adepaken kaliyan para sepuh. Lah menika teges lak dereng nampi lilahipun tiyang sepuh dados Janakawati menika tesih milik umum menawi cara gaulipun ngaten menawi cara kula ngaten menika lho nggih. Oh, Nger. Kula kok rada cocok kalian pemanggihipun Dipati menika. Jenenganipun Janakawati menika nembe dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangke menika saged dipun rusmi, Nger. Katon kados pundi mangke caranipun supados Janakawati menika purun dhaup kaliyan wayah kula pun semana. Menapa dipun iming-imingi Mas Picis Rajabrana? Dipun iming-imingi kalenggan derajat pangkat kula kinten samangke badhe saged kelampan, Nger. Tumuli nilar dhateng Punantasena ning samangke tumuli teluk kaliyan wayah kula Lesmana Mandrakumara. Bawadurna. Kula, Nger. Nuwun sewu. Janakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Kenging menapa Bapa Duna lajeng aja-ajai dhateng Yai Prabu Duryudana supaya misahke katresnanipun Si Antasena kaliyan Janakawati. Nuwun sewu, Nger. Tiyang dipun pacangaken menika lak dereng resmi ta. Tegesipun tesih saged dipun suwun, tesih saged dipun rebat. Gumantung kalian jejeg adeg-adegipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedoke, nek temanten wedok ora jejeg adeg-adege menika kathah lho, Nger. Sampun dumadi wonten pundi-pundi papan. Sampun dipestheke tanggal sakmenika sampun palakrama. Tanggal semanten sami bebrayan ning ya isa mung kurang 3 dina lajeng sami pisah. Lho, menika lho. Nipun Bapak ing saka 5 samangke kula ingkang badhe pados rana anggenipun misahaken Si Antasena kaliyan Janakawati. Nggih, Bawadura. Ngagem cara ingkang kados pundi anggenipun badhe misahaken Nah niku ingkang samangke saged dados dalaran anggen kula misahaken Antasena kaliyan Janakawati. Pun Bapak matur kaliyan Werkudara supados dheweke ngendika kaliyan Si Antasena bilih kedah pisah kaliyan si Janakawati. Ngaten. Namawan kula Werkudara menika mboten ndaratur kula, tegesipun mboten saruja kaliyan atur kula. Wah
Badhe kula ajri niku wae. Kula ajri menawi kula sampun boten ajeng ngaku menawi Werkudara menika anak kula. Ngagem cara kados ngaten menika tartemtu Werkudara mesti ajri. Mila sampun kuatos ger pun ingkang badhe ngombyongi. Bawa Durna. Tiang paring pengandikan menika gampil. Neng nek nglakoni angel. Oh, nek tumrap kula mboten angel kok ger. Sampun, kula aturi pitados kalian pun bapa menawi anak Prabu Duryudana samangke boten pitados kalian pun bapa menawi Lesmana samangke gagar wigar anggenipun dhaup kalian si Jenakawati. Oh, kula pasrah kabrahmanan kula. Kula boten badhe mapan wonten nek saka 5 boten napa-napa nggih. Walah Kakang Durna kowe arep nemoni lelakon apa? Sampeyan disumpahi kok keduren, aja dhuwur-dhuwur mundak kesamplak pesawat ini. Walah ming sumpahi kok nganti pasrah kalian derajat pangkat panjenengan to Kakang Durna napa jenengan boten kemtan. Lah kemutan bab apa Dik Pati? Sampun kelampan boten namung sepisan menika. Putu kula Lesmana menika anggere nggayuh sawijine putri ratu mesti ora kelakon. Ngarah anak pendhita ya mesti wurung. Alah-alah ndemeni mung bakul mie ayam ya ora kelakon lho. Kok arep alah arep ngarah anake Janaka. Alah ngono ki piye to Kakang Durna? Oh, nggih Dik, nggih. Ampun nggih, pun. Lalakon sing sampun nggih. Sampun. Ning wekdal dinten menika mesti kelampan kok Dik Pati. Waton Lesmana Mandra Kumara menika estu tresna kalian Jenakawati, semanten ugi Jenakawati kedah tresna kalian Lesmana. Amargi menapa? Amargi tresna menika nuwun sewu. Gegaranipun namung katresnan ibarate kaya wong keplok menika kedah hasta kalih. Kudu tangan loro. Ora ana jamak. Wong keplok tok mung nganggo tangan siji. Ora ana Dik Pati. Mboten enten. Umume wong keplok niku nggih mesti kedah ngagem tangan kalih to Dik Air ya. Ngaten nggih Kakang Durna. Berarti katresnan niku nggih saged diembake kados tiyang keplok. Lak ngaten to niku. Nggih Dik Pati. Neng ya kudu dinyatake. Lah niki carane nyatake kados pundi? Nah, menika kula namung nderek purbawasesanipun anak Prabu Duryudana. Oh, lah ora wurunga. Kok ya takon kono-kono iyung. Pawan Sengguni, kula wonten dawuh nggih. Kados pundi anggenipun nyataken Lesmana anak kula menawi sampun tresna kalian Jenakawati. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra katimbalana sowan wonten ing pasewakan ageng menika nggih. Tumuli dipun tanting menapa inggih sampun nggadahi raos tresna kekalipun menawi sampun nyata-nyata nggadahi tresna sakmangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhaupaken kok nggih. Menawi pemanggih kula kok ngoten to nggih. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Koyang langgaing Sri Nalendra ambek marosing sang Katri kumulung mangra empak Katri kumulung mangremaing mojo Guruda Gurureka kiri Guruda Gurureka kiri gumregut
magut mangecep Paman Arya Sengkuni kula wonten dawuh nggih tumuli jengandika supados tumuju wonten ing kasatriyan Saroja Binangun nimbali anak kula Lesmana Mandra Kumala supados minggahing Setinggil Binaturata nun inggih nggih nun inggih menawi lakar mekaten inggih Bapa ing kepatihan yen pamit madal pasilan hanimbaling ing putra Lesmana Mandra Kumara nggih ampun kantos kados lari alit Paman Sengkuni Leguh nggih. Nggih. Irim-irim kembang popong tarate bang rarayungan loma lengkung katiyuping maruta manta manggut-manggut
yen asrika dulu mure sem-seming kang sarwa raras anakku nggir Lesmana Mandra Kumara kula wonten dawuh Rama papan sangguni kula wonten dawuh nggir jenengan manggi Lesmana menika wonten pundi wah wau niku mboten wonten kasatriyan ing Saraja Binangun kok lho. Lah wonten pundi? Wau niku nganu. Malah tetek teng Pasar Suka Kidul mriku. Kok dugi mriku menika? Lah duka ala wau ning kathah tutup gendul wirang-wirang iki duka wau. Bocah rada edan anakku nggir Lesmana Mandra Kumara nggir cah bagus padha rarja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara wonten pangandika ngadhawuh Rama amit pasang kaliman tabek tinebehna ing lodune dumawaing tawang tangis linepatna ing tula angin Rama iya nggih keparenga kula ngaturaken sembah sungkem sampeyan dekem kula antem sembah kula kunjuk Rama yo ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana kula pundi saengga jecimat paribeh ndayanana ing gesang kula yo Lesmana prayogakna nggonmu lenggah ana ing ngarsaning ingsun nun inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Aduh, yo ngalah iki aku arep ngomong apa. Wayah Mas katuran karaharjan to nggih. Nggih. Simbah Patih Sengkuni. Wilujeng eyang bekti kula kunjuk nggih kula tampi nggih dawah sami-sami. Nggih Yang. Printen dalu kula mboten kendhat anggenipun dedonga mugi Yang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten papan ingkang sekeca kaparing ana kubur ingkang jembar lan padhang. Iki bocah iki kepiye to iki kok malah mujek-mujekke wong tuwa mati yo ngalah yo ngalah. Nggih, matur nuwun anak Mas. Jagadéwa Menara, anakku nggir, anakku Lesmana. Padha rarja sak praptamu nggir, Lesmana. Waduh, iki medeni. Nun inggih. Wa Prabu Baladewa wilujeng keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Wa Prabu ing Mandura. Yo, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanana Lesmana. Nggih. Kula pundi saengga jejimat mugi ndayanana dhateng kasantosaning gesang kula. Yo. Prayogakna kon mulungguh ya Lesmana. Wah niki pun penak banget kok wong. Blekudung manyar-manyar. Padha rarja sak praptamu nggih Lesmana.
Putuku ger cah Bagus Lesmana Mandrakumara. Wah, niki Simbah Durna. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur nggih, Mbah. Oh, ya tak tampa. Pengesune Simbah tampanono ya, Ger. Nggih, Mbah, kula tampi. Kula pundi saengga jejimat. Dek Senin nika kula dolan lho, Mbah. Teng Sukalima ning emanipun kok namung wonten Mbah Putri. Ning sajakipun Mbah Putri menika sumuk, terus kula dalaken, kula jak dolan-dolan. Kula goleke Kalanjana mboten purun. Lah, kula gregeten. Terus kula tumpaki lah kok malah mengkal. Jan trembelane tenan kok Mbah Putri iki. Oh, ya anak ratu kok ya klithah-klithih tekan ngendi-ngendi. Ora ngangseni wong tuwa. Wis kono sakarepmu. Mbok sakne ndi wae Mbah Putri. Wah, tebe Mbah dugi pasar talun mriko. Wah, jan trengginas tenan si Mbah Putri layak jenengan kersa nggih, Mbah. Kersa aku. Aku gelem kok aku. Mulane aku tuman aku. Oh alah, nggih Mbah. Lek karto kok mboten bagakke. Anak kula semono. Padha raharja sapraptamu nggih. Wilujeng Lek, bekti kula katur. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampanono nggih Cah Bagus. Nggih. Kula pundi saengga jejimat. Rama, apakah ada sesuatu? Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ing putra pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana, Kula 3 dina kepungkur kowe nangis. Ana pangkoning pun Rama, ana wigati apa? Lah, menika to? iya. Lho menika lak nggih pasuting Jawa. Ora clewitan. Aja edan kowe. Kowe nangis nang pangkone wong tuamu jare kowe gandrung karo sawijining wanodya. Walah, masalah itu to? Iya. Kowe kanthi nangis lan matur yen ora kelakon dhaup trima. Mbok entengke patimu, trima tekaning pati yen ora iso mengko wanita sing mok kandhake marang pun Rama. Aduh. Panci leres mekaten pengandikanipun Rama. Wah. Janjane kula niku pun radi lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ingkang mekaten raos tresna kula menika ngrembaka malih wonten ing saklebeting sanubari kula. Mboten wonten lumahing bumi kuruping langit ingkang saged ngrubuhaken beteng jejiwa kasatriyan kula kejawi nggih namung Yayi Jenakawati. Endahing parasmu dadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkur bocah iki ngapa to ya? Gandrung kok nyingkar-nyingkur. Wong ora laras kok nekat wae malah nggir. Nun sewu niku rak cakepan Gubuk Asmara to. Wo, bola-bali nek patih goblok. Nyingkar-nyingkur wo. Niku wau iki lewong. Oh, lah kok malah lewong iki. Inggih teng mriku mboten nonton sinten-sinten. Lho. Kok ora ana sapa-sapa piye? Lho kula niku ngimpi. Kula ajeng critane kula ngimpi. Ya, nggih, tang crita. Kula niku ngimpi ketemu Jenakawati wonten ing Gubuk Asmara. Teng mriku mboten wonten sinten-sinten, kula lungguhan wong loro kaliyan Jenakawati teplek. Pendak tak cedhaki malah kaya mbebeda, kula gregeten tak jiwitke empole. Lah dalah. Jenakawati niku, nggih Jenakawati niku.
kula genti dijiwit nggen weteng Mak Cemol. Ora sranta gubuk kula tutup gedhiak terus suwe-suwe konten lindu grobiak gubuke ambruk. Walah nggih nggih kok ngempah mak grobiak terus kula tangi. Wiwit dina niku kula mboten saged lali kalih Jenakawati. Dheweke inggih prasapa bilih tresna kaliyan kula Rama. Menawi Rama mboten saged ndhawuhke kula kaliyan Jenakawati pun kula pun tuku tambang. Lah tuku tambang iki kok ngapa ta, Ger? Ajeng kula nggih gantung. Tinimbangane urip ora kelakon rabi karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ning arah wong wadon mesti ora tau kelakon. Ming pengangen-angen tok nalika kula ngarah Pergiwa kalah karo Gatotkaca. Ngarah Siti Sendari kalah karo Abimanyu. Ngarah Prontawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anak ratu nyenengi bakul mie ayam kok ora kelakon. Napa mboten tersiksa hidup kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabegjan. Mula dinten sak mangke menawi kula ora kelakon dhawuh kaliyan Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngedhuk sumur, ajeng kula cemplungi ben. Alah dene niku urip dadi putrane Prabu Duryudana Ratu Sugih. Arepa kula saben dina dibiyuki brana picis ning kula resa nyanding wong wadon. Lah, mboten saged ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip ben dina mung ngentekke sabun? Sementara mandiri le. Terus gunane napa Cobi? Kula tak takon, nyedaki wong wedok ora do gelem. Nyedaki bakul mie ayam ora gelem. Wingi kula nyedaki bakul lotek malah diuncali cowek. Walah ketula-tula kula Rama. Yai, gagas ingkang putra menika kok mesahaken sanget. Kula nggih grantos. Ing atase anak ratu men kepengin dhawuh kok ora kelakon dhawuh. Edan tenan. Dalu niki kedah kelakon nggih Rom. Nggih, Romi nggih. Kula dhawuh kalian Jenakawati nek kula mboten enggal dhawuh kula niki jan ming terus do diampiri kalih paman-paman kula sata Kurawa Pendak malah menjumuh kliwon do dijak ngidul. Lah ngidul kene kene sapa? Nggih ngidul menika. Mesa nek kula dijak niku mung melu lah kula sing ken bayari. Tiba giliran kula wis esuk lah wis ora ana apa-apa. Mila Rama enggal panjenengan Rama nuruti napa sing dados pikajengan kula. Kersa Rama ndhawuhaken kula kaliyan Jenakawati menawi wedal niki kula mboten kelampan dhawuh kaliyan Jenakawati. Wah, pun mboten dangu malih Kanjeng Rama mboten bakal ngertos glibeting laku pun Lesmana. Ajeng kula entengke pejah gesang kula Rama. Kagyatri sang kabirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngretaning bawana Jagat Dewa Bathara. Lesana wonten dawuh wa rembukan jroning Datulaya iki mau kejaba amung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati. Bawadara wis paring dawuh